Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi berikutnya bersama Mak Jah gitu pemirsa. Kita tahu kemarin itu enek yang bertanya Mak, kalau Mak Jah mau bikin ayam bakar nanti tolong disotengke nggih. Lah iki tak soteng napa pemirsa. Iki sing dienggo bumbu renyem ya Mak ya. Istilahnya sing dinggo iki lho pemirsa, godhog ayam. Godhog ayame Mak Jah ini ada ketumbar, bawang putih, sedikit jahe, dan ini ada godhong. Iki apa serai? Godhong jeruk juga lho. Itu ayame ning kono pemirsa. Iku ayame dibakar sama Mak Jah. Nganggo teflon enek Mak ning omah teflon. Epicol kayak sedikit kemiri. Nggo ayame mateng. Kayak energi kita ya. Wong ki mok dienggo cara mono nggo godhoke kok. Untuk godhog pemirsa sudah disediakan sama Mak Jah banyune iki lho ning wajan. Mak, iki sampean tak petekno kabeh apa ora, Mak? Iya ya kabeh ya. Iya jere. Aku ning omah jek eneng kok, Mak. Tak ana sisan. Pemirsa, mari kita hati-hati lho, Dok. Oceki kita petiki lembuke nggih. Lembuke kita petiki pemirsa. Iki baru udan deres pemirsa. Udan deres alhamdulillah. Udan deres mulai jam ketoke nek gak salah jam 1 malam. Ya Mak, dek bengi ketoke udan deres kan jam 1 bengi ya Mak. Heeh, jam 1 bengi. Jam 1 bengi pemirsa. Mas garing ya mene. Umbang-umbang jam piro, Dok? Oh, ki mak karek ngetokno tok. Alhamdulillah panas dadi kumbane garing kabeh. Mak kudu lagi bar setrika, wis bar kabeh strikonan. Iso ngewangi Mak Jah. Dok, mboke tulung ingukno Dok kuwi ketoke mboke kedise ketok apa ora Dok? Inguk tok ki lho Dok. Ketok apa ora? Ketok. Iya, iya. Aku tahu Dok tak baleni neh lah wong sing ketok iki mok bulu sak mengisor sirahku gak iki. Lah aku kan wis nyoteng wis entuk 8 menit dan gak maksudnya yo cerita norno. Tapi kan nek dibaleni neh wis gak seasik sing pertama to, Mak. Ceritane apa pamane di baleni kan wis beda neh. Maksudnya ki momene wis beda. Sedak tak delok 8 menit ndang sirahe gak eneng iki. Lah Intan tak kon nginguk pas ning kamar mandi wis Bu, Ibu wis ketok ya aku percaya ta, Mak. Wis ketok, Bu wis ketok dereng. Lho, lah kok sirahe gak enek aku ngono. Ini tapi anu Mbak, anu jaga bangu Mbak. Orang gole bangu, Mak. Iya, campur bangu. Oh iya. Tak donya persa. Ketok jerene sawah. Enak ngono. Iya.
Baru bumbu nih pemirsa. Jadi ada kecap. Tolong apa, Dok? Nah, iki aku gak bisa nah. Oh, tolong. Iya, tak tolong, Dok. Oke, tak tolong sayang. Karena kamu juga sering menolong ibu, jadi ya genten tak tolong. Oke, sabar ya. Sabar ya, Dok ya. Sik Bu tak ijik sik ya tangannya ya. Teni sik ya, sabar ya. Sik tak ijik sik tangan Ibu. Iya. Iki lho tolong. Tolong. Tolong iki. Nek gak iso meneh. Sik. Sabar. Tak tolong. Di situ. Ya wis ambune wangi meneh, Dok. Cuma nek ngasih pewangi sak pilih, Dok. Iki ada. Siki ambune wangi ning ngene. Lah, ngono rapik lah lho lah. Makasih ya. Iki kok garing kok, Bu? Iya. Muga ya garing. Iki kok sisane ambune bau dicuci Bu neh. Apane? Iki kemule. Iya. Pokoknya ngerong dino mbok ambu selenut ambune gak enak ya langsung dumbah ngono lho, Nduk. Kayak pewangi. Nah, iki sing dienggo nggodhog ayam. Jadi digodhog ngene iki ayame waktu keadaan di panggang kuwi mateng pemirsa. Jadi jerone kadang kan aku pernah masak mungkin ora di ngene sik apa piye ya maaf nggih. Kuwi tak buka kleyak ki ijek ana kaya enek darahe merah, Mak. Walah, Mak, sampean nek cuwanti hari ini masak nganggo cepet kuning. Ya Allah Gusti, iki mang rambutnya gruwek-gruwek, Mbak Yu, rambutnya padha entek. Aku yo, Mak. Lho ini lho pemirsa, lho cepetan kuning. Cepetan kuning. Sampun, Dok. Sampai tak kira urung aku. Wes baratus nyoleh aku sayang lah nek gak percaya. Nyoh ki lho, aku ambung lah. Nek gak percaya. Nyoh, aku gak mbliduk, aku wis mandi kok. Iya. Wes, Iya, ambune. wangi. Kayak bensin, kayak spiritus, kayak lampu petromak utawa kayak solar ambune Ibu. Gak wangi banget ana. Tenane. Alah peh tak syuting kok terus mbok apik-apikno aku. Ayo. Sing jujur, Ibu ambune kayak lengo gas apa lengo bar dinggo goreng pindang, ayo. Gak wangi banget. Bu, kundane apa ya? Iya, terek-terek. Sajane ning sebelah sing kene, Nduk, ben kena panas iki mber ning kene. Pindah, Nduk. Pindah sing kene. Lah iki urung iki. Maksudnya pindah sing sebelah kene. Katok-katok cekake. Padha wae. Heeh. Oh, lah. Ben, Mama iki ogo usah dikabeh, Mak. Iki oh, sing gone. Santan. Enak. Dek mah aku belanja nggone Mbah Dani. Anu lho Tan, aja lali sesuk Jumat delok tayub ning Soringin. Nggih, Mbak. Terus anu Mbak Yu, kula mboten saged nek awan, soalnya nek awan kan ngurusi dayoh akeh. Wong lurahe ngundang sapa-sapa diundang. Aku iso ku ndelok tayub paling yo bengi. Jadi kalau gaduh acara sedekah bumi atau manganan itu ada kesenian tayub utawa sindir nih pemirsa. Nah, kuwi siang dan malam. Kok bancaan dhisik pemirsa sebelum Jumatan kuwi enek acara bancaan ning Soringin bar kuwi terus dilanjut bar Jumatan terus seni pagelaran seni tayub. Yo enek sing wayang barang pemirsa.
Kuwi miturut cerita mbahku ndek biyen. Kuwi ndek biyen danyange njaluke wayang, enek sing njaluke apa. Iki ya mbah bener orane kan ya ora roh iki cerita turun temurun. Dadi nek daerah kono lho pemirsa, pojok kono kuwi enek sing wayang. Engko desa ndi engko ya enek sing kesenian tayub. Ngono kuwi. Padha joget ngono ku lho, pemirsa. Mak ketemil. Insyaallah hari Jumat saya syuting nggih pagelaran seni tayub di Desa Ngadu, uri-uri kabudayan Jawa. Nah, ning Lampung ndak enek mak tayub, Mak. Gak enak. Lampung anu Mbak, anu wonge anu piye yo. Kuwi agungane Mbak, nek Lampung iki. Jadi piye yo? Oh, gak enek ngono Gak kuwi. enak ya sedekah bumi tapi ada. Sedekah bumi bancaan biasa wes. Heeh, ada. Di kono tetep enak tapi nek di kono masjid, Mbak. Bancane. Heeh. Daerah Sukai. Aku cerita ya pemirsa. Ning Ngadu ki nek sing cerita, nek sing duwe sumur ya dibancakne ning sumur. Terus engko sorene bancaan ning omah. Terus ana sing bancaan engko digawa ning makam. Dadi beda-beda pemirsa. Kita menghargai mereka lah. Jadi ada yang mengatakan mungkin ini itu wis tergantung. Tergantung kepercayaan masing-masing. Nah, aku nek saya pribadi diceritani ngono ki. Oh, iku aku nek ngarani toleransi, saling menghargai. Ini Mak, terus Mak gendos sik Mak. Kan cek di kan ojo mateng terus ben masuk. Kita petiki kabeh ya, Mak. Petik kabeh gak apa, Kak. Kayak anu. Itu nek kurang Wes ngono wae. Saling menghargai itu indah. Kadang enek sing komen ngono ngene ya, mohon maaf saya tidak tahu ya. Iya. Lah kok wis manganan dhisik, urung wulan apet, urung wulan iki saya juga tidak tahu. Kalau saya sebagai masyarakat berarti dadi wong cilik manut karo aparate, karo pemerintah desane diumumno. Sok jemuah manganan nggih tenggene pendopo jam yah menten. Nggih monggo manut. Ape berontak nggih. Wong cilik berontak iki yo nek ibarate ditanggapi engko darani sing ora-ora sok keminter sok ngene-ngene malah aku dadi wedi pemirsa. Wis manut piye-piye penting paringi sehat, berwarasan, desane tentrem ora eneng apa-apa. Iya. Desa mawa cara nggih pemirsa. Dadi mungkin desane jenengan gak enek ngene, gak enek seni tayub, gak enek ngene. Nggih kita saling menghargai saja. Bisa ngono. Iya, aduh kecantol. Satu kendaraan Gantian. Jadi jengkol waktu dipanggang dia itu keset api ngono pemirsa. Carane make dimatengno sik dipanggang. Iya. Bumbunya masih ini untuk yang berikutnya. Iya. Iwaknya berapa Mak? 14 ya Mak? 14 pemirsa, 14 iwak. Tak petik nonggi. Ada kunyit ini untuk sambel. Nanti sambelnya sambel kemiri. Gawe sambel kemiri. Gak sambel terasi bikin beda kita. Mau dibikin beda. Intan geneman karo sapa, Nduk? Ambek wawaku, Mak Wawa. Karo wawaku ya. Ada ijek enek produksi kumbana le, Nduk. Iki sing kloter keberapa? Kloter kedua. Kalau ternyata Mbak seket Mbak gitu. Masa. Mak Jai, kloternya sampai 50. Pemirsa, ini sudah apa ya? Iki mau wis entuk piro, Mak? 8 ya, Mak. Mbah 8 mbah piro iki? Mbak Yun, jadi kalau di jadi kental ya bagus. Iya, Makin lama. bagus, makin Kalau lama. pertama ya anu Mbak. Cek ronde encer nomeng ya, Mak ya. Tapi lama-lama dia kental pemirsa. Iya. Bagus sih. Hasilnya nih. Bikin ku rasane waktu dibakar apa dipanggang ngono. Wah, lah rasane iki meresap Pokoknya bumbune. rempahnya banyak. Meresap. Aku soalnya masak doyan rempah. Heeh, doyan bumbu lah ya mau Bumbu. ben inu oke. Kok dipanggang satu-satu. Ayam panggang ala Mak Jah.
Jadi diungkep sik ngene iki pemirsa, dibumboni nggih. Dia manis, asin. Manis, asin, Nanti sedap. sambalnya dibikin Sambal manis. kemiri. Ya, Pak ya. Manis pemirsa nanti. Kita lihat nanti ya pemirsa. Kita ya. lihat Hmm. panggang. Terus ya. Alhamdulillah. Iya risan. Iki sing bumbu ndok. Ndok karo tahu arep dibali nggih pemirsa. Iki engko tugase inten yo. Wis meledak-meledak, Mak. Mben sak. Ben Kalau malah enggak, Mbak. oh iya. Ben lebih apa nang ngarani mateng tenanan ya, Mak ya. Hancur kok nek gak tenanan. Intan bagian ngocek ndok ya. Gak hancur, Mbak. Nek gak ku hancur ta. Ben mateng. Maksudnya tanek lho, Mak Jah. Ndoke to anek tan. Jadi ndoke dibumbu Bali dicampuri karo tahu. Terus iwake diplating diadahi ning mikane Mak Jah satu-satu. Koyok sing kemarin digawa Mak Damis diingi kae. Digawa ning pati. Kemiri. Ambek dhewe tak tukokno ning rentengan bareng, Mak. Sing ning rentengan sampean nggo. Heeh. Loh, bumbu Bali apa saja Bu Yuni? Nah, ini nggih penampaane ada kemiri. Lomboke digodhog ben enak nek ulem, direbus nggih. Kemiri, lombok. Nek apa direbus pokoke. Iya, Mak. Nek ora direbus langu. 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 Heeh. Kemiri, lombok, gerembang, bawang, ya. Kunyit pemirsa, jadi warnanya cantik. Ada jahe, Dong jeruk, Mbak. dong jeruk, dong salam loh. Jadi ini cantik. Ngono, kok terus diom serang digongso. Kuwi sing bumbu Bali, kasih merica sedikit. Pedes iki pedes lada iki piye lah ya, Mak Inuk ngono lho. Sedepe sedep. Trecep ngono. Tapi jangan banyak pemirsa. Heeh. Lawang apa-apa ki nek kakean ya dadi gak enak to, Mak. Ngombe kakean ya dadi plembungen kuwi ya gak penak. Maem kakean kuareken ya ning weteng ya gak penak. Jadi ya secukupnya lah. Kiraan. Ya, sesuai perkiraan. Ya. Sesuai perkiraan Mak Ceritan. Iya, Dek. Melak macah ngesep Dek dia. Selanjutnya adalah bikin sambal kemiri untuk sambal iwak pi. Lah iki juga apa iki? Iku bumbu Bali endok karo tahu. Mbak Intan. Ya seperti tadi ya pemirsa, ada bawang merah, bawang putih, sedikit jahe. Nggih, bawang merah, bawang putih, sedikit jahe. Cuma bedanya nanti Dikasih gula abang gula merah. atau gula Jawa gitu. Ben kuwi marai sedep. Sedep banget. Bawang, jahe dikeprek halus kuwi mang. Kabeh emak. Iya. Tetep nganggo Manggo daun jeruk kan tetep. Terus di lomboke wis dionokno Mak Jah. Tak lupa nanti dikasih tomat. Tomatnya gak usah akeh, Mbak. Cukup. Harap tok. Terus karek diplating. Ditoto tan maksudnya iki ditoto tan. Wer toto. Iya, Mak Jah. Iku lagi. Campur gue nek pitik Jawa, nek pitik putih. Pitik potong maksudnya. Campur ya nek Jawa, nek potong. Iki sing pitik Jawa lho. Ada lagi iki. Walah iwake berdinggih gedhi. Gede-gede wae. Ini iki dadi matangnya merata pemirsa, merasuk ke dalam tulang. Tulangnya apa lah? Tulangnya apa? Tulang kuwi Balung. balung. Di balung sing di?
balong ini. Di sini. Balung ya sini toh. Ini lho. Mana? Ini ki balung jerone awak iki lho balung. Iya, Iki, terus ki iki balung. ning kaki ngene iki ya enek balunge. Iya betul Ibu. Bagaimana, Mak? Manis? Ibu tak Asin? Iya, iya, Dokter. Ibu tak iso roh. Balung? Iya, iya. Dene awak ora dikei balung ya lihat-lihat to. Heeh, iki pemirsa tak tudono lho. Kok karek dibakari. Rempahnya terasa. Termasuk itu. Oh. Ini bagus. Buah. Kenapa Mak Jah masaknya kok di luar? Oh gak pemirsa teko. Kena apa Mak Jah kok masaknya di luar Bu Yun? Lah ini kan sementara dapur toh pemirsa. Dan isis. Oh gak ning jero omah lho masak. Isis pemirsa ning kene iki iso melihat kumbahan-kumbahan. Iso melihat dandang-dandang, terek-terek. Oh iya Mak ya, nek lengone wanus langsung cuanti. Wes karek goreng. Jadi hari ini tidak bikin sayur pemirsa, wes ayam panggang, sambel, karo ndok di bumbu Bali dicampur tahu. Terus jajan-jajan terus dilongkas aku tak marani Mak, marani roti Mak. Ngono. Urep. Ngono Sambelis terus ini. Karek ngekeki tomat iku mamake. Enek sing siji mletok Mang Mak. Gak apa-apa, aja mletok. apik kabeh lak terus iki. Ini ya apik kabeh ya, Pak. Enek sing mletok sintok. Oh, mumboy. Masih berapa kali? Satu kali lagi. Mengungkep Satu kali lagi tuh, satu kali Iya, lagi. Gak banyak itu saya. Gak apa-apa, sabar. Aku orangnya sabar. Sabar. Gak sabar dia terusan. Iya ya Mak ya. Sabar menanti. Langsung toh. Langsung ayu. Bolak-balik grempiang. Mbah Dami, Mbah Lam, Mak Sum, Mak Da, Mbah Yi, Dek Dewi, Mak Dames, Mbak Indah, sing Dek kono Dek Dewi anu Mbak Kes, Mbak Ju, gak roh aku nih sing loro. Oh iya Mbah Lam sih, Mbah Lam orang tak hitung. Mbah Lam. Proses membakar pemirsa. Ini genine ya cilik ya Mak ya. Genine cilik pemirsa. Pasti kayak blue band ya mau. Hati-hati lho Dek, nunyu lho Dek. Nunyu lho Dek. Terus lo ingat tuh. Oh iya. Intan wis. Wis pokoke mandi. Karek adang wis dadi. Aku tak marani roti Mak ya. Ning kono kan dicokoti tikus. Terus karo ibu mben tinggo Mas Dimas jadi di rumah. Apa? Dingku PS-an. Iya. Kurungku SS-an. Iya gak apa-apa mben dirawat.
soalnya ning kono dipangan tikus. Soalnya mah apa tangguh nyetel cundamani Bu. Anggo cundamani kan anggo tipis yang kuwi. Kuwi yo gak mbok nggo. Cundamani. Terus ini ayamnya, ayam bakar ala makja. Kosong-kosong. Ayo tak jak njupuk roti ning cepu. Sekalian ibu tak salad sik dulu. Iki ndang di entasi iki. Kono ndang dideleh ning kono sik. Ndang. Wes bareng iki. Lah iya kok kono lho, Duk. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten kali ini. Tunggu dinungi yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling kesembuhan. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang salih-salih. Walah areng mak jah. Cah cilik-cilik waring dikai rezeki Mas Dimas kongkon tumbas jajan, dia Mas Dimas kok kene. Nah. Wis muga-muga pandane ibu urip, Nduk. Mang ning kono siji, ning ki mang yo siji. Saya juga roti. Nggih, pun pemirsa, madhep rene tan. Kami pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, ayo. Bahagianya diraut wajah mereka nggih. Alhamdulillah kalau tak cilik-cilik.